Jodis Dek Indah, iya Mbak ya, Jodis Nyung Satria Budaya tenan panjak mletre ora hore tenan betul terus ya pedomane iki kuwi kaya adewe remong ya mletre lho ya melu mletre emang ya grup mletre iki ya ora mletre ya ora kompak Sing penting kan gerake lho lek padha mletrene dadi kompak gitu lek siji mletre siji pinter katut mletre kabeh kaya ta yun Pak To ngapunten Pak To ya tapi aja melu mletre lho Pak To Pak To sing ndi wong to kabeh To Cici lho iki piye to iki grupe to Cici yang ngono kuwi terus digawe ngono kuwi Cito dadine Sugeng dalu Bapak Ibu lho gak ono suarane Mbak nah oke tak pakai bahasa Indonesia pakai bahasa Indonesia tidak sampean Dek Indah halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nah oh berarti sampean Islami ya ta ya wis mak wakili ta aku ya salam nek iki iya no bahasa Indonesia ngono lah selamat malam Bapak Ibu nah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi wabarakatuh kaya arep dai biasa lah aku mbiyen yo ngene-ngene guru dai nih oh ngono ya luar biasa menika sowan wonten ing dalemipun Bapak Budiono kalian Ibu Suparti aku apa lek ibuke gane padha ndek dhewe iki lho kacake emang gedhi karo cilik tapi padha ayune cilik iki akeh kono ya Mbak Lia Satria Budaya
rasa oke-oke. Lek teko keri dhewe mlempem diteknono. Dihemat-hemat. Ya. Mergane ya adem, Lah gampang lempem. iya. Yo. Iku campur sarine Jajas. New Satria Budaya. Nah, ada tukang Blitar kak ya. Blitare sisih Dul kali. iya toh. Makane omonge. Iya. Merusuh-merusuh makane omonge ya. Oh, Alah nyapa to? Ora ya bener kok. Mas ya wange kidul kali tapi rezekine lak ya lor kali ta lur. bener toh kidul kali berantas toh. Bener toh. Bapak Cianto. Dieling-eling Mas, usum adem kok mlempem. Bapak Cianto sapane Mbak Indah? Iku pimpinane Sampeyan ganti sing tekan Mbak Indah, aku sing jawab ya. Oh ya sekali-kali aku menjawab ae. Nah, ya njajal takon apa? Sing angel-angel ngono lho. Sing sampean gak iso ya. Gemas nado. Yo. Yo, Yo. Jas. Gimana ada? Nggih, gimana ada, Bang? Gimana apa iki mau? Gema audio apa gimana ada toh aku maca kaos MAC kayak mau lho. Wis pokok ndak gemas selawat ya bener. Halo. Iku audione ya lah. Bapak Budiono. Niki pundi nggih Bapak Budiono? Pak Budi. Lho kok ndelik? Halo Pak Budi. Pak Budi. Wonge gak ono. Kan lho. Lah terus ning ndi? Lah terus gak jeli Pak Budi sapa iki? Kamu kok sing dhewe enteni ya Pak Budi. Nah iya lho, iki adewe rene iki ya manut Pak Budi. Heeh. Terus nek Pak Budi ora ono terus adewe piye Lah nasibe? iya, apa ya mathuke turu kene. Ora apa-apa. Nginep nggih Pak nggih, asal nggih. Wis Pak Budi. Iku sing duwe gawe. Mak aku lek ora dijos. Weh. Ora dijos. Oh, sing ngejos kono wedi lek mlempem. Aku ya ora ngerti. Aku ya ora ngerti konsepe wong-wong iki piye ya aku ya ora ngerti. Wis ta. Terus no, makane dalek latihane teko rumah aku. Wong loro iki aja diwarne koyo upin-ipin iki gelut iki. Ayo bareng-bareng madhep mantep kebudayane. Ayo digoyang
Ratnasari.
usah